أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah. Niki saking niku kitab Ihya juz kalih. Nggih, juz kalih nak cetakan DKI niku halamane kados kalau cetakan kitab Darul Kutub Ilmiah halaman 536 ya. Nak cetakan Toha Putra niku 108. Ini jelas juz kalih dari Kitabul Halal wal Haram, dari Kitabul Halal wal Haram. Derek subbaben bagian baben itu al-manatusani atau al-masarusani as-syubhat nih, sing ikhtilatus syubhat. Bon kula waca ngene iki terus kitab halal haram niku kitab Ihya. Terus Ihya itu dibagi beberapa kitab, ada kitab ibadat, terus wonten kitabul muamalat, terus wonten bakas kitabul halal apa? Wal haram. Dan niki perlu kula sampaikan teng jenengan, termasuk makalah ini kula tasyaken ketika kula teng Raudhah, kula teng Mekah. Makalah ini kula gawa ngalor ngidul sampai kula golek alamat bahwa benar-benar Allah ridho kalian makalah niki. Gini dikarang oleh Imam Ghazali yang siapapun tahu beliau itu hujjatul Islam, termasuk yang diterkenalkan, bukan terkenal punya diterkenalkan kitab Ihya jarene kitab tasawuf. Itu salah besar. Sebenarnya di Ihya itu banyak fikih, tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah, termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayata yaumin biyaumin, sementing iso mangan cukup sedina. Kalau balen mana iki? Soale kula suwun iki ora urusan tersinggungan, tapi niki li'ilai kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan, yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin, yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau mengkritik kalau fatwa itu benar, niku sumayu adi dzalika, mungkin kalau waca urut ini, kalau waca ini sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, sumayu adi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaro al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil ghina anin nas. Idza asfahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Hanya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang mujma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang 1 nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400.000 ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijarah itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400.000, itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayata yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya itu Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling, mbek koruptor, mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala sholihin, terjadi kekuasaan orang fasik, orang soleh. Akhirnya kadang wong salat itu buruh wong ra salat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong salat buruh wong ora salat.
Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat. Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kalau nganti saniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk ijek mangan. Tapi saya punya orientasi li ilahi kalimatillah. Bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita, sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil qubhi, kata fatwa itu sangat buruk, ghayah itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, namun baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut nulis ngono ae angel temen. Nentangno sampean gak dikek harapan terus mutek gantos. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku nak rantuk satu ora. Tapi ini hukum. Loh saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau beras kula karek 1 kilo, cek ngrumat santri papat, niku kula bagi. Lho pas niku ana sanca kula bare modho Mekah kula sangoni. Di pikiran gue sederhana, lho kejuran barat atau nyangon di kulo. Lho karena saya setuju, ono santri di selera ngaji ini Mekah aku setuju. Makanya aku melarang tak sangoni. Gue ora perlu nyangoni aku, gue mesti setuju kan ono santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah gue kan orang keur melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat tembiku awet. Angger kelakuan cek ngono wae. Wong syaraté wong ana jalan keluar wa may taqillah jallahu makhraja, angger takwa dikai jalan keluar be pengiran. Nak mbok mafhum sing ra takwa rapati dikai jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Nah termasuk mau wis kere iku semuanya jare Nabi dunya cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo sing melarat ndongakno loyal maksud. Saiki zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu. Nah ini fatwa Imam Ghazali, makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya, cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang konang egois, nuruti awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi, ternyata yang nyarai kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju, memang harus begitu. Itu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah kalau sampean tanya Gus, tapi kalau akhirnya tetap kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula hitung, kula ini peneliti, dia peneliti tekstual, dia peneliti usul, ini baik pengira. Kula bayang dong, kula kan anak kiai putu kiai, ini betul-betul sombong, kula anak kiai putu kiai. Kula kita ini, kula sering rapat madrasah mimpin, berkali-kali, betul rasa hitung. Guru-guru tak omongin ini, wes ah, gue ngandel aku, gue nyiapno duit gue kaji 3 juta, kanggone keluarga jadinya 1 juta, gue baliknya 2 juta, gue anak loro jadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medonnya 1 juta, tetep pas rapat madrasah gue iso mikir. Tapi nak ning omah ora ono duit 20.000, gue iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, maksud aku tuh bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Maksudnya kan contohnya misalnya Rohin nabung tiap bulan itu Rohin status itu angel, contohnya angel. Tidak menurut saya ketika Metro TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung 1 hari 10.000 iso haji, di Solo ada tambal bank 1 hari nabung 5.000 iso haji, kemarin di Jombang tukang becak 1 hari nabung 10.000 sekarang haji. Ora usah nyindir kowe merokok terus ora usah kan, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu enggak perlu adil dan sikoh, wong napa? Mutawatir, pasti berita itu benar wong napa? Mutawatir. Aku bayangno, misalnya saya seorang ustaz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000 terus sak bulan kan berarti 300.000 ya. 300.000. Berarti kalau 6 bulan 3 juta ya?
Setahun kan 3 juta, 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta gitu. 1,5 juta. Bener? 1,8. Maksudnya gampang ya 1,5 juta lah, jadi bulan atau 10 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah, ning omah dik 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin nggak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira uteknya nempel ndi? Nggak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nek rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas mesti dhuwit sing mbok ora krungu deh perkarane. Enggak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban ontel lah, ratro tambal ban ontel. Nah contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena itu. Malah iso layoh barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Ammar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2-3 itu. Malah parah dan itu. Pengemis kok istrinya. Coba hitung, satu hari saya ketahui, sahulan berapa kan? 1,5 juta. Terus setengah bojo telu cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyimpulkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik dan akibatnya nanti hadmu hadaddin akan menghancurkan ini agama karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusak, karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Nah, ini monggo kok mulai ngaji niki. Ya semua sampean sering Fatihah malaikat Mikail. Malaikat Israel rasa Fatihah wis teko dhewe niku mon ora usah di Fatihah wis kenal wis. Terus malaikat Mikail sering Fatihah. Karo dene malaikat marah temu ora bensin-bensin aku gumun betah melok iku kok apa. Nah itu Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aididz zalamah wal fusak, yaitu ada dominasi syaukatul fusak ala sholihin ya. Ini yang paling kita takutin apa syaukatul fusak ala sholihin. Ya fusak bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir burohno mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Dene kula waca, mau sampean ora waca kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Tapi nek nentang kok ora tenan ngono, tak dudono alamane yo jan nentang. Kowe ora sinau kandhane sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al-khamis wa wa al-qisar ala qadril hajat. Jadi tentu pakai wakil halaman itu kata sampai pakai banget. Bener kitab nu halamannya kata-kata nih. Pencetakan DKI halaman 500 halaman pinten 147. Kitab kula sing Toha Putra nu 108. Kula gada kitab Ihya niku sekawan lho pinten. Beda cetakan danten. Kuwatir nek cetakan sitok salah delok sitoke. Sampai salah orang kan gak roh aman. Perkumpulan itu saking GR kalau gede loh. Angker mau kita ora iso itu protes. Kok aku nganti ra iso wae. Si salah cetakan. Nah gue kan gak bener ra iso. Dadi kula saking pede kula nu angger salah ngaku nganti ra iso maknani salahku nang gitu. Mangkel. Kok iso nganti ra iso yo. Cetakan. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Aku paham nganti ra iso. Wah, jebule tak delok cetakan yo keluwen lah, kadang ra ono lane, mesti ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu nak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikr ya bareng BDKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nah, kados kitab taklim malah lali kula jumlah puluhan mungkin dari
Mulai sing tulisannya ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku, kalau nanti sinau ikhya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal guys. Apa tawadu, potong ora mesti ono sing salah, mosok aku ora iso aneh kamu. Padahal itu boleh cetakan itu kok. Cetakan itu kok salah. Gara-gara trauma niku kalau gak ada cetakan macam-macam. Sampai enak gak iso. Biasa lah tenang. Boleh terjemahan salah ya ora pisan tenang. Penak wes kalau sampean ku penak. Sopan tembus swarga mergo fadhole Allah. Wes penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim kudu ngaji wis wae anggere tok fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Wae gelombang kedua wis nglarakno ati. Para penjual nih. Ora wong alim mlebu swarga. Sing maca ikhya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua guys. Masa Syabdul Qadir Sultanul Aulia pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Tapi kayak kudu rido, kersane pangeran apa? Mun iku waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nukokno tas anak ape sekolah. Iku utekku ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe cek ana cadangan ana napa? Mula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora keduman kok khidmai. Ini kalau waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dene zuhud, al-iktisar ngringkes ala qadril hajat ing atase kadar sahajate. Mal iktisabi sertane mergawe bitoriki syar'i lan dalan syariat min ashabil aidi sange wong kang duweni kemampuan. Bahwa alladzina rahu laikon bil wara. Yaitu sing tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. Ini mayuri disuruh kotorikal akhirah. Ya nek sing kepengin orientasine akhirat pokoke mergawe sakadare sing penting halal. Dan itu bagus lima yuri disuruh kotorikal akhirah. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah tetapi ora ana wajah iku maujud. Ora ana alasan iku maujud li ijabihi kedue majibno ikilah fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala li idkhalihi lan ora kena nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, masa kudu waroi nganti i, yang cara bahasa Indonesia waroi itu perkarane elek Ponorogo, repot. Jajane nek cara bahasa agama waroi itu nak disukun wakaf, itu ya waro. Tapi waro bahasa Indonesia itu artinya elek. Mulane tak maca waroi itu perkarane, Mas. Karena utek elek malah salah paham malah repot meneh. Lah itu kali kok salaf sampai salafi saiki wis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok kaya Lirboyo sarang jeneng pondok salafi. Saiki maknane salafi ku wis ora ngono iku. Dadi donya ku ya ru. Dhisik Mustofa wong pilihan, saiki ya Mustofa Jegot ngono. Saiki apa? Mustofa Jegot ngono. Jadi donya ku sapa? Berubah. Lah ya dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadoi dosa iku jenenge warok. Mbon iki rungokno iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka. Bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aidiyadz dzulama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidin nas wa kadza aidis surra. Karena orang-orang dolim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor-koruptor surra saiki maling anak maling titik jentuk duit sithik anak maling duit negara. Pemenang maling aset-aset negara.
Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali. Nak kowe nyarana wong saleh-saleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk gowaroke oke. Tapi akhirnya dunia dikuasai wong dolim. Mergo wong saleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong saleh, dan itu awal dari pelemahan agama. Rumah mau saya kira mangsa mau ke situ terus kondang tapi awas ya. Bukan tak biarno nih akhirat negara. Masa jenenge Mustafa lah, Mustafa palsu ae. Jenggot. Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustafa. Mustafa liyane opo? Pilihan deh. Kalau sawet di Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkara ini sepuh, napa? Jenggot. Terus orang hormati sepuh itu, terus. Wong sing dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Iki entuk jatah lah kan wong akeh. Sing kudu dihormati kok akeh. Wong bingung ya wajib dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin biyaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna idiyat dolamah tamtat tu ilas siada. Wong sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besar. Saya ini misalnya sing dolim kan ya kepengen duwe bus 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate de kanca. Pernah janggal, Gus. Biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir itu mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh ning gone non muslim. Delali sane nyuper ngedalu kon ngeterone ini klap tangisan deh. Waduh, aku itu zaman mondok ngaji al-isti'anah halal maksiyah, aku maksiyah nulung maksiyah ini ngetero wong ning maksiyah mau krono tuh tugas mereka aku supir, nuwangis biar kejadian saat ini gak ada kulo tobat, terus ratompo, keliwat mulanya cangkem lo jelek hadis itu cocok itu diiman, itu dawe nabi coba pakai fakir dikritik, gue mutung itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nomor hadis kadal fakru ayakuna kufron. Keluar ngalami jadi bulu non muslim. Kon ngetero nenggon maksiat. Tangisan deh. Lu kan ora suke. Jadi pepes sampean orang ulama terus roh hadis fadhilul ulama gak terima. Ya repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula lah ora pati siap lho mangsamu wedok sing ra siap. Aku lah ora siap, aku ora suka mangsamu. Cuma lu ora siap kuwi kan. Aku ora suka lah kan keramat. Tetap makmur lah kemana. Tetap diurusi pangeran maksudnya serang arat terlantar. Umumnya sebenarnya akhirat tambah gaya kula betul-betul. Cuma aku nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwaku ya biar no. Lucu. Luar ya itu tadi kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu memang Ghazali fair itu bagus untuk waroi anda itu bagus untuk waroi anda untuk sikap hati-hati anda tapi masalah urip itu dia musuh ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik dan itu akan menguasai dunia artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Ya masalahnya kan ning ngene iku. Mengane mikir awakmu tok. Masa mus kondang lho. Ngaji, mana ra iso ngaji. Nek iso ya anut Gus Bakse, somben nganti ke alime padha terus adure. Lagi suwana kumun Gus mun bebas anut nih mun padha alime. Wis ngono dadi kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang lah temen yo. Ikhlas. Tapi nganti nang akhirat kira sanjuk syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas fatwa Imam Ghazali walakin la wajali ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal
ama mergo li anna aidiyaz zalamat tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kadza aidis surraq. Masalahnya saat orang saleh iku duwe sak kadare, wong dolen-dolen kok pengen berkuasa lebih dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong saleh dadi buruh, sing dolen dadi majikan. Wa kullu man wala basalaba wa kullu man wajada fursatan saroko. Akhirnya anggere wong sing menang ya njupuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong ngene kesempatan. Sing saleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya. Wah niku niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut ke semoga golek gambar. Terus baris ke-8 napa pinten. Terus wa amat tadyi fa wa annama fadula anil hajat minal fawaqi wal luhum wal hubub yang bagi ayulqa fil bahri aw yutrak hatta yata'affanna. Fa innal ladzi khalaqahu wa minal fawaqi wal hubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim fa kaifa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene jare Imam Ghazali. Karo diri iwak segara iku buati. Rungono iwak segara kan akeh lho mesti tongkol bareng. Melon yo waki. Nah wong mau mangan qadri hajat, misale melon sitok kan dipangan wong papat. Lah pengiran gawe haki liyane kudu dibuakne segara mergo mangan luwih. Gak oleh lu nganti buan teh mergo namaan koyo rugen nganti warak-warak. Artinya ngene lho, umpama wong mau dikon mangan qadri hajat iku buah sing melimpah di dunia. Iku luwihane kon buah ning laut. Perkarane wong mau mangan qadri hajat. Taruh saja misalnya saiki misale wae musim semangka. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semangka kabeh sufi. Dadi semangka sitok tak pakan aku Rogen Mustafa Mastri terus ke Misbah semangka sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semangka 6. Padahal panen semangka melimpah berhubung liyane sadure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali iki buane segara wong haram mergo angger luweh napa? Haram. Dari Imam Ghazali nak pancen ngono iku berarti ayul qafil bahri ayut trok hatta yata'afan akon ninggal nganti mampu. Mergo wong mau disaranno duwe ala qadri hajah iki. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mun niku baris ke-12 nih. Jadi sing ada tanda-tandanya. Terus sumayu addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al-maliyah. Terus fatwa itu sumayu adi mongkon nuli nekakno apa dari mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila sukutil haji maring gugure haji wa zakati lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al-maliyah kang bangsa duwe. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sonto. 1 sonto nanti kalau hitung duit saniki 3 miliar 600 pinten? 3 miliar 600. Niku hebat Imam Ghazali, ngeten maksudnya, niku rumono tenan. Awas mesti kena kanut. Nah liyane ranut pantes, kowe iku matane khusyuk perkara. Dadi nek ranut mangkel wong. Nah liyane ranut ketara kaya roke nek mlaku wanita itu. Cara santri lan nurut iku pantes. Kowe nek mlaku dhewe jebule gak wong. Nurut kan nyek wong to. Mesti jujur mawon. Nek roke nek nurut ketara. Bapakan gila-gila ngalor gitu. Pantes ae karo ora nurut. Aku Mustafa kan dulu nak mlaku ramle gak jebule. Gak nurut kan mangkel wong. Nek tak wajib nurut tuh Mustafa. Saiki mesti tak bedhai. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa, nak melanggar. Iku bayar kafarah wis fa kafaratuhu it'amu asyarati masakina min awsati ma tutimuna ahlikum aw kismatuhum aw tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarahe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah nek wong kiri kabeh mau cukup mangan sesuk, lah wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nak melanggar sumpah ku bayare make mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa, wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk. Lho, berarti perintah kafarah gak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kiri bisa. Paham ya? Saiki wong kaji tamattu. Nak melanggar tamattu mesti bayar hadiah, bayar sak wedhus itu. Bareng kon bayar wedhus mbek pangeran, "Mus bayar wedhus, kowe melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Dhuwit kula iki 20.000 wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali itu ngamuk, ini dia ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu.
Lah ya wong melanggar sumpah wae fakafaratuhu it'amu asyarati masakin. Lah saiki nek wonge mau duwe kifayah ta min biomin, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso. Ayo saiki misale ana wong dosa wae cara pangeran iku tetep falah tahamal aqobah wa ma adroka malaqobah. Ki nek dosa make syaraté iku kudu lo mafakur aqobah. Merdekane budak, jebule duwe ora cukup. Au it'amun fi yaumin di masuk ngeke mangan duwe ora cukup. Terus wong apik sapa sing gelem ngeke mangan yatim piatu. Jebule dene dhewe ngeke mangan wong liya aku dhewe. Wah kacuman dari Imam Ghazali fatwa itu mengacaukan semua tatanan Islam. Yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Nah sing sujud ben krungu awas nek Mustofa ranut. Bijarno tenan sampeyan. Nah, Rufen oleh ranut ya, eling-eling ya, perkara gayane wis gaya ngoten. Nah, iku anut kalau pemene. Wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna illa qadra hajatihim. Jadi semua urusan haji, semua urusan kafarah, urusan zakat itu gagal semua, gugur semua gara-gara fatwa sing keliru, wong mok kon miliki qadra napa? Hajatihim. Wong kon mok miliki jatah mangan sesuk. Terus Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu elek banget. Ya entek elek. Menapa entek? Fatwa kok kurang ajare ngono, fatwa kok kacone ngono. Deleng-eleng. Meskipun kita sebagai orang zuhud, kita sebagai orang sufi, angger di situ pangan sesuk ya syukur. Sama tak warai nggih, kula tentu hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Ya saya hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Misalnya saya yang saya alami. Kalau niku tiap 1 bulan itu biasanya beli beras misalnya 50 kilo. Cukup beras 50 kilo, bojoku tak kei duit kira-kira cukup setengah bulan. Jarang nak sabulan. Selain duit ra cukup ya kesuwen oleh ra tawakal. Niku ada uang yang jatah untuk beli kitab. Jatah uang yang jatah untuk sedekah be santri. Jatah uang sing tak nggo di ilahi kalimatillah. Itu tidak pernah saya pakai. Termasuk ilahi kalimatillah sering tak punya ngono gus-gus sing alim sing terkenal. Iku nak nyangoni iki kuwata-kata, nak gus sing alim sing terkenal. Pikiran gua sederhana, ini membawa syiar Islam karena dia terkenal. Jadi jangan kira sedekah hanya untuk fakir miskin. Sedekah itu kadang juga butuh pada orang yang top, karena yang dia membawa aba risalah, bawa beratnya risalah. Meskipun ya tentu ada sedekah orang fakir, ada macam-macam. Ini penting kula aturaken. Artinya gini, saya merasa syukur muga bojoku iso mangan sesuk. Tapi itu tidak ganggu uang saya yang banyak, yang cukup untuk selera-selera lillahi kalimat. Itu ya sama dengan yang dilakukan sahabat. Ini rungokno tenan. Sayyidina Utsman ketika perang Tabuk itu bisa menyumbang 1000 dinar. Ini kula cerita. Ini hadis mutawatir, hadis sahih. 1000 dinar kalau 1 dinar itu 4,2 gram. Itu kan sudah 4000 dinar. Wong dibulatno mawon nggih. 1 dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau Sayyidina Utsman nyumbang 1000 dinar berarti berapa? Sanggupnya 4000. Sebutan di bulan uang 4.000 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, berapa ini? 400.000 kali 4.000. 16 miliar. Ini? 12 miliar. 16 miliar. Ayo weh. Sayyidina Utsman nyumbang perang Tabuk 16 miliar. Ngono nek iso mlaku-mlaku kelaparan gak wani mangan. Kudu dihisab ya. Dia duwe. Takoi Nabi man kowe kok mlaku-mlaku jare lesu ra mangan. Perkarane nak ngamal dekne pede, perkarane mesti bener dadi pede. Tapi nek dipangan dhewe gak pede, engko nang ra mendesak. Nek lesu banget mangan mesti halal. Perkarane nak lesu banget, nak ra mangan mati ku mbok paribasane dipangan haram ae. Halal mergo darurat. Pilih jajan. Mari kula nak ngaji pede lho. Kula nak ngaji seneng guyon. Pas ngaji ku pas sesuai perintah pangeran wong alim kudu mulang. Lalu kalau pas mulang berarti saya perintah pangeran kula pede. Tapi kalau nak nampa tamu rapati pede. Gak jelas apa tugas wong alim nampa tamu iku ora roh. Tapi nak ngaji kan jelas wong alim tentu tugasnya mulang. Lalu kalau pas mulang pede. Sampai seperti itu. Artinya gini, jangan kira para sahabat yang kesulitan makan terus kamu artikan gak punya uang. Orang ngono iku carane mikir sahabat.
Nabi pas haji itu memberi hadiah ke Ka'bah itu 100 unta. Mergo mulai dhisik agar Nabi haji wong saleh-saleh haji ngekeki napa? Haji. Mergo ayate ja'alallahu al-Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah. Haji hadiah. Jadi haji itu di luar sampean bayar dam, kesunatannya kurban di Mekah. Kalau ini pas haji 2013 ke kurban di Mekah. Zaman itu kalau bayar $270. Giling-gilingan, gue giling-gilingan nak dhisik tiap wong soleh haji, gue bayar nopo? Haji, buatan dam loh, nopo? Haji. Dan itu nire Nabi itu bayar gitu 100 unta. Padahal Nabi ini miskinan wa amit nih. Miskinnya Nabi kok Mustafa boten kok nambah terus. Kok Mustafa selamat lele boten. Iku bingung nang ngake. Gua enggak mengitung jawane lele mati pikir. Waduh, repot. Dia serang peduli wong mati Syria, sing penting lele. Dadi dia lara wong mati ning ndi Mas? Syria, jumlahe karo lele mati. Ngono kok ngaku soleh lha iya kelakuan kok ngono. Umat Islam mati ning ndi mikir. Nak lele mati. Mikir. Lho pikir ngene iki egois ora. Kudu barani soleh wong nganteng. Yo repot. Tapi yo terus nang Surabaya. Ora terus nutung. Senengane kok nutung. Untung mati kabeh. Untungnya betul. Malaikat Mikail lho Fatihah terus ben kenal. Murah kenal. Dadi malaikat bagian bagi rezeki ra malaikat sinten? Mikail. Lah iku ning bukune ora ngono kowe lah. Ora kenal, ora nopo? Ora kenal. Mulane ijazah di Jawa Timur kok ono ijazah dhuwit. Iku Fatihah bagi ra karuan. Jadi ijazah nopo? Ngomong kayak duit ditumpuk terus dijazahi. Bodoh mandi ora ya ora. Ora boten ate daerah. Mau kudu guyu wae wong nganggur nganti ngono. Nganggur. Iki cuma komentar kualat nek komentar. Nah kula boten. Dadi ngeten iki. Dadi sampe wong udah salah paham. Nyongkone nak Nabi melarat terus melarat tenan niku boten. Mergo melarat nganti pada batas dadekno wong dolim kuwasa. Niku malah dolim piyambak. Mergo ngekeki ruang wong dolim nguasai wong saleh. Apa meneh nak luwih parah wong kafir nguasai wong napa Islam. Niki eling-eling. Padahal wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Selawase nak iso wong kafir aja ana dalan nguasai tiyang napa Islam. Mungkin cerita tentang mriki nate kula cerita kula gadah tangga. Adike mondok ngapal Quran teng bapak, riyen bapak jek sugih. Niku Mbak Yuni niku buruh teng non muslim. Niku nate tanglet kula nangis mergi nak Ahad niku pokoke hari-hari biasa kon goreng daging babi. Meskipun cinane niku sae, dia diberi hak masak sendiri enggak pakai wajan itu. Dia tidak harus makan daging babi. Tapi yang dekne nangis itu tiap minggu kon ngetero anake ketika sekolah di gereja. Piye gitu. Iya, nak selama ini kan orang-orang zuhud itu hanya mikir wong zuhud yang kebetulan soleh, urip ngurmat musola, terus gak jadi buruwe wong kafir. Kebetulan tidak ada kompetisi yang keras melawan non-muslim. Sehingga zuhudnya anteng terus rokok pojok musola, narik turu boleh kancane, terus ngitung koncoku sing mati karek aku, terus ngontok, terus tuwek-tuwek mati dhewe. Lho kula niku anake kiai, lan kula tamu kok diaku iku anake kiai putune kiai roh kelakuane wong-wong roh. Wong ketika mu ing ngaramno rokok, pertama yang nemuin saya kiai yang jenis begini. Gus kula nu sowan jenengan jawab jujur. Kula nu tiyang melarat, Gus kula nu kancane abahe jenengan. Melarat itu ora barbar nganti saniki, Gus. Hiburan kula niku anggere damuk bojo ya rokok ning pojok musala. Mek kanca-kanca kiai. Lah nek diharam terus hiburan kula napa lho Gus? Akhire tak jamur khusus jenengan halal lagi mriko. Mur khusus jenengan halal niku. Mergo rokok haram iku perkarane ora mendesak kok
rokok. Nah kakek jenengan mendesak lho Gus niku hiburan kula. Nggih pun halal ning pun darurat timbang sampean rokok stres malah repot. Malah ngobatno barang. Jadi wonten teng daerah kula ana klub jagongan pojok musala. Niku ora jadian. Anggur setengah 11 iku wis rono kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Nah sing ke atas mboten. Kaya atas Mbah Mun pun mboten. Kula pun mboten. Iya kiai-kiai musala niku. Ngono ora jadian. Ana klope mun. Yo do iso maca muin, nanti mau muin takrim nggih mlaku. Tapi ora di selera gawali ilahi kalimatil lam terus ribet mbek napa uripe. Wah itu ketika rokok diharamno wah yang sowan saya banyak sekali. Iya Gus, hiburan kula lagi kiai Gus. Ndok dangdutan ra pantes. Maksiat ra pantes. Luwih hiburan rokoke kok di protes ben. Mboten nate bae ndok dangdutan mboten nate. Dene protesnya perkara ini kula niku kiai Gus, ndok dangdutan ra pantes. Kok hiburan rokok ae kok? Haram pun jawab jujur Gus. Marem tak jawab halal, mulai sewagane ra karuan. Wong anggere wong Jawa, Gus Pak halal. Kula ra rokok, lho ketok adile kan. Kula kan mboten rokok. Justru iku ketok Gus Pak sing ra rokok darane halal. Waduh mateno. Ngalor gitu dari Gus Pak rokok halal men ngono. Tapi kiai-kiai ngeten iki wis kudu mbok hormati. Kok aku ketemu tak diucap ngoncone bapak. Tapi nek fatwane tak kritik. Mereka fatwane dekne menentang fatwane Imam Ghazali. Cara kula dekne pinter Imam Ghazali. Dekne Imam Ghazali pinter di kira-kira. Lah Mustafa Imam Ghazali ya ora bandingane. Awas nek nglawan fatwa iki. Jadi masalahnya seperti itu. Kula piyambak nak mangan. Lho kula niku cara lahir nggih. Niki kula cerita awak kula mbak. Kula cara lahir nggih gak ada mobil, tapi kula nganggo tetap sesuai idine syarak. Kalau kira-kira secara syarak itu tidak halal dan masalah, kula tidak berani. Ini mobil itu pengira. Dan kula tetap jarang. Tetap sakadare maksudnya. Biasanya kula nganggo mulang utawa pas syukur. Pas syukur artinya pas kepengin marung kok syukur malah kula nggo. Piye syukur itu ibadah. Tapi nak kula golek dhuwit sing rawan ora entuk malah ra tak nggo. Wah, iki wong kemrungsung. Kecuali jupuk, nek tak nggo ra apa-apa syukur. Nak golek kan repot. Golek dhuwit baju dhuwit iki mulai Mas. Cukup dhuwit. Jupuk. Nah jupuk ora apa-apa kan gampang syukur. Nak golek. Berat. Masuk ke nganggo bojo kudu nganggo intine syarat. Buktine nak pas haid ora oleh dikeloni. Pas kira iso nafkah ya ora oleh dikeloni. Dadi ora iso mentang-mentang di bojo ae terus ngrasa iso nguasai ra iso. Kabeh butuh idine syarat. Lah Sayyidina Utsman di donya akeh, tapi nek dipangan dhewe ngrasa halal ta ora, aku bar mangan kok mangan meneh. Kaya khimar ae, kaya kebo ae mangan ae. Mikir yen ora mangan mikir. Akhirnya rapati wani mangan, akhirnya kuru, wong sugih kuru. Tapi bareng ono perang, ono jihad, urune miliatan. Mergo mesti halal, mesti bener pede. Kayak kula pas mulang pede, kula mesti bener mulang. Tapi nak kula pas ana tamu, rawan salah. Nak tamu sugih rawan tomak, tamu melarat kok Mustafa rawan ngenyek. Kan padha klirune. Tomak yo kliru ngenyek. Saru rasa tamu malah penak wis. Ana takdir ngono ae, ana sing kesasar tak tompo. Tapi aja niat awas kena niat sono aku. Nggak kesasar lah. Dasar. Untuk kasar ora jarak, no. Tapi nak mulang mesti bener, wong pangeran nyifati zate mulang Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah Ar-Rahmanu sapa zat sing mulang Quran. Mulane kula mulang seneng, pemulang sifatnya pangeran. Sifatnya Allah yang dikenalkan termasuk sifat mulang. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ning Iqra nggih sami, Iqra bismi rabbik. Kalladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Akram sapa? Alladzi 'allama. Pangeran sing mulya, sing lomo. Ukurane lomo piye? Sing gelem mulang. Akram alladzi 'allama. Bil qalam. Mulane kayak bener ngaji go bolpen, go paham ora pokoke go bolpen. Go bolpen iku ditulis pangeran mulang alladzi 'allam. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Terus 'allamal insana ma 'allam. Mana kalau pas mulang pede, tapi nak nomor tamu rapati pede, mereka rawan salah. Itu di manusia itu rawan salah, bener hikam. Cara hikam ini nangenya manusia. Ilahi manane curhate hikam. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiya, fakaifa la takunu masawihi masawiya. Nu tak eling-eling. Manusia itu pas apik wae elek, apa meneh pas elek.
Saiki misale kowe duwe toko waris. Seneng bojomu seneng, kabeh seneng sak keluargamu. Tapi toko liyane mati kok kowe lagi waris. Kowe dadi terkenal, masjid ngundang kowe, musala ngundang kowe. Iya kowe lagi hoki anggere wong ngundang liyane kemahjub. Ketu wong pas apike elek, apa meneh pas elek. Ana wong ngutusno Ki Mustofa. Oh, ki sakniki gendhos ganteng, ketok yo jenengan. Nek malah Mustofa sitok ora jelas bener, Kiai liya diadi. Mulane wong pas apik lah kon istighfar, mergo apikmu cek mahjubno wong liya, iso ana eleke. Makanya wong kudu istighfar, apikmu ana eleke. Apa meneh pas? Jadi man kanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Wong pas apik wae elek, apa meneh pas? Elek. Lho contoh gampang nak teng kampung. Kulo niku sering bingung ini curhat. Ini seksi ana ki misbah ana kabel ana kiai-kiai. Kulo niku biasa mlaku-mlaku enjing ambek milan ambek anak kulo. Kadang ketemu pernah budhe bule. Ya nek nang kulo aku bareng kowe itu ngapain pandangan, nggih Pak? Bareng pandangan. Ya kadang nggo mobil, kadang nggo mio. Kowe yo mikir. Sampe kowe yo sepuro supir tosa sing biasa tok pandangan. Ya perkara nek kamu sepurane yo mau ora sidobal kowe gara-gara bel aku. Apa-apa kak aja. Jadi kan di satu sisi kene men sosial numpangno wong mlaku, tapi di yang lain kan wong iku ora umbal. Gara-gara ora umbal supire kan gantung penumpang. Paham? Lah iya wong ora tau mikir ngono tuh. Lah iya melane kira dadi wali-wali perkara nek wong mikir. Ojo khusuk kok mikir bareng, urip iku ojo khusuk. Lah iya misale kowe ning ratan gedhe sing ana angkot. Sono kanca mbok jak apik kan etikane. Mosok aku numpak mobil ana rohin ra tak jak. Bisa melas ngono kan dijak. Wes cara pengiran aku dibiji apik. Bah apik ana rohin dijak bareng ndok kiwangan. Bareng ngono Mustofa supir angkot yo kiri yo soleh wong musola misal. Terus waduh penumpang sitok wae ilang. Oh, besar. Jadi dari kritiknya hikam, mangkanat mahasinuhu masawiyah faqih fala takunu masawihi masawiyah. Menusa apike wae elek apa meneh pas elek. Nah, jajal masjid guys sing apik. WC-ne apik, fasilitas apik AC. Terus wong itikaf ning kono kerasan. Bar itikaf terus gremeng ngene. Ora kok masjid kampungku bocor kabeh. Lha masjid apa iku nglahirno komentar ngene iku. Mulane masjid elek wae ora kaya. Paham kita maksud? Kowe gawe masjid apik, ngono iki. Wah, apik wong elek, dijine apik, fasilitas apik. Mustofa rono wis bani sing lega, rohin rono ngisih lega. Bariku itikaf rohin gak gremeng. Ora kok masjid desa aku. Ora dadi dadi elek kabeh. Terus lho mari ki ini ngono. Menungso. Baru masjid apik wis meneng. Berarti gara-gara komentar iku gara-gara salah sapa. Salah masjid apik itu dibanding-bandingno. Mana aku nak berukin apian teman-teman mah, berkuatirku, Gus kalau ki apian, kelio kok, kemudian sering tak pisoi dan tujuanku ben rati apian teman-teman, nanti apian teman-teman malah, wong kula wis misoi we mahjub nawang akeh, apa mereka misoan, malah akeh ya maksud, nah iya mak, jadi ilmu ono sing ngene kan, wong iku apike wae, elek, apa meneh, elek. Mana wong men salat saf awal terus tak kula. Gus sirene apa jenenge ratu salat saf awal. Padahal hadis-hadis sohayu fadilah saf awal iku akeh. Tak gosok. Lah aku rasa sama gara-gara kowe. Lah kowe men saf awal terus mung dia ora kedumah. Nek iso mikir, iya Gus. Lah iso kowe wana-wana wae. Lah wis bukti yo. Jajal sing biasa saf awal kon mundur kabeh. Engko atep saf awal ono sing isi yo. Nggih Gus lha ya mulane naik kelas ora omong terus menengah anggere sowan. Dari cangkem Gus lho dikandani malah. Nek ora iso hafal lae nek mati paling apik usah awal iki ora usah ujug sof awal paling apik. Piye-piye wong liya ora sof awal mergo mbok kuasai kowe. Lah ora ono gone kok sing kuliah apik mong. Lah nek sing biasa sof awal mundur kabeh. Tetep ono ngisi to. Tapi kalau jero-jero no ya aku ilmu. Iki ilmu dhuwur dadi ora usah jero-jero.
Ojo terus-terus ya, soalnya aku mau cerita, itu jari hikam, jari aku. Dikata ya bener, sing ngomong alim. Jadi manusia itu mahasinu masa biya fakih falataku numasawihi. Misalnya ki harmonis be bojo. Misalnya Mustafa lagi harmonis be bojo, bojone dijak mlaku-mlaku ya tuku bakso ngono ae. Ning Carrefour ra kuat. Jelas ra kuat ya ora ro dalane. Paling golek bakso kribo apa ngono ae. Iya sih ngono. Ayo. Saya agrono keluarga harmonis itu jare sing masak ning omah ra marung. Lah misale harmonis ra masak ning warung terus akeh warung-warung iku kadang sing duwe yo santri. Ukuran keluarga harmonis kan jare sing mangan ning omah ora seneng marung. Lah misale wong ora seneng marung kabeh, warung tak tutup kabeh. Padahal sing duwe wong saleh. Nah, saiki sing seneng marung yo repot. Engko bareng ning warung ana wong sing luwih itu Mustofa ngeluh. Jebule ala juga repot men. Lah sing apik iki ora roh. Pokoke wong apike wae ala apa meneh. Ya tapi rasa bojro-jro no. Pokoke anggere gak maksiat iku apik rasa bojro-jro kaya hikam. Iku sing ngendikan wong alim. Wong nak alim nak ngendikan wis kok ndi-ndi. Ulama dhisik mikir nganti ngono. Wong kok alim nganti ngono. Mulane wong dhisik ado kok ujug. Ya ado kok penyakit napa? Ujug. Mergo masalah tenan. Ya mau misalnya ono keluarga harmonis ukurannya kan makan di rumah nggak di warung. Nah warung terus piye? Golek rezeki yo perintahnya pengen. Wong mangan ning omah kabeh, warunge ora napa? Ora bae. Wong seneng sofa awal kabeh, terus bangga dene sofa awal. Wong liya salat ora sofa awalnya ora rasa-rasen. Ora rasa-rasen lae mbok kuasai kok. Wong kowe wis mulai pujian kok kan. Ini apa sofa awal piye? Nah kowe niat wong liya ben sofa awal ya kowe dari awal go guri kok atep ono sing isi. Ayo jajal sing biasa sofa awal kon teko guri. Kira-kira sofa awal payu to? Payu. Sing mari ra payu gara-gara tuh. Lah iya nak terus mulane maksudnya ya sofa awal ya yakin ono fadilahe, tapi ra usah diterusno ngadili wong liya. Mulane fala tusaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Kowe ra usah nyucekno awakmu dhewe apa sing pirsa di sing paling takwa. Ono ulama nek ketemu wong ora tau salam. Ya ono, termasuk kula rada niru tapi kadang-kadang ya salam. Kena salam terus gak wong Betawi. Ketemu sapa wae. Nah, itu cari alasannya lah. Kenapa kira tahu salam? Wah aku khawatir pas muni assalamualaikum, dekne orang balas. Mari dosane wong. Gue balas salam gua wajib. Pemenang aku terkenal rapati disenengi wong kok malah. Jadi dia tahu diri daripada gawe wong dia maksiat terus ora tahu napa. Salam. Saya rasa ganti halus meneng ae wae kok nampu ganti apa. Ganti selamat pagi malah. Mulane sampean ngaji, ya pentingnya ngaji ngeten iki. Terus mulane nabi ku yo kathah. Nabi Isa iku api-apike nabi. Nak mangan sithik ora tau rabi. Yo ora tau misoi wong. Dirungokno barang apik kadang yo ana eleke. Nabi Isa ku api-apike nabi, ora tau misoi wong. Ditabok pipi kiri wae dikano pipi kanan. Saking apike. Saking apike wong akhire dekne malah dagem anake pangeran. Mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku trauma bahwa metode itu udah harus diteruskan. Meskipun Nabi Isa ada salah. Nabi Muhammad pun ada di depan umum. Kadang malah nyuwun sewu di teras. Ben ngetokno nek niku menungso, ora sampai dikultusno anake pangeran. Bahkan kadang dahar iku sampai jalan-jalan teng pasar. Jadi badhe dahar belanja teng pasar terus dahar. Waktu ora marung riyen ora ono warung ning pasar. Akhirnya yo ono masalah sithik, yaiku rupa-rupane dikomentari Nabi kok golek dhuwit ning pasar kok yo mangan. Akhirnya Allah jawab, "Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq." Aku ngutus Nabi termasuk ciri khasnya mlaku-mlaku ning pasar, mau wae mangan yo mangan. Memang ya ada kecelakaan juga, terus Nabi itu dikritik, Nabi ora dimuruah ning pasar. Tapi lumayan, ora sampai dagem anake pengiran. Jadi kabeh kok ono regane. Misalnya aku dadi kiai khusyuk. Khusyuk nak omongan sakadare ora tau misoi Mustofa atau misoi Ruhin. Yakin ya Mustofa sawan aku mesti mlungker ra kok bermatur. Wong wis walim khusyuk wibawa was. Wong sawan mesti mlungker ya.
Akhirnya rawani matur problemnya. Tapi baru kayak aku sering misalnya Mustafa malah main matur terus. Malah lara kabeh. Masalah anak dilapor, masalah dia dilapor. Lu tekan swarga neraka lapor bisa, lu kok penak. Artinya tadi, andikan kowe terlalu khusyuk, omongan terukur, efeknya Anda sebagai ulama apa? Orang tidak berani tanya. Nggih mboten? Kalau terlalu khusyuk, karena terlalu wibawa pasti. Lho wong wis ngalim kan wibawa, tambah khusyuk, tambah wibawa. Nah kowe orang alim khusyuk lara wibawa, nek sing ngalim kan lah Nabi itu hebat, Nabi itu wibawa, tapi wong wanita kok. Ya itu tadi, Nabi mergo ngukur. Mulane masyhur sahabat takok Nabi ku biasa, nganti urusan sing jorok-jorok biasa. Biasa sahabat takok, kula apal hadisnya. Ya Rasulullah, waqatu imraati fi nari Ramadan. Kula wau bar kelon pas rino-rino Ramadan. Niku sebuti Nabi. Nabi pertama ya, waduh tenan ya, nggih tenan. Wong merdeka ana budak, mboten gadah. Poso rumulan. Ya poso rumulan wae aku. Yo bojone saking ayune, bodene sing giper ya ora roh. Kemungkinane kan loro, saking ayune bojo. Nek urung tau ngalami berarti ya. Wong sing ngalami berarti kemungkinane wong bojone ayu terus to. Lah sing ora ngalami. Bojone lek ora usah dimabuk. Ya ora mesti lah, Mas. Akhirnya dari Nabi, ya saya itu timu sitina miskinan, kayak ngekei mangan suidak wong miskin. Laki-laki tadi, andai kan orang nggak ada punya kecukupan sehari, tidak bisa bayar apa? Kafar. Keno sinten ya Rasulullah. Ya keno tangga-tangga paling fikir, lah gua paling fikir. Kere ngel-ngel wong. Keno sinten ya Rasul, keno wong fikir tanggamu jadi. Kulo paling fikir ya SPN. Akhirnya Nabi Fadakholal hujrah, Nabi mengias kamare fa'akhoda miktalan bin tamrin fa'atol. Iku buktekno nak Nabi ya duwe cadangan. Nabi mlebu kamar terus nyukani sak miktal apa cara kene apa sak. Iku lho kan ada sing ono cangklongane lho kenapa? Apa? Ora kantong sing sangkorotan lho bocah ora. Apa? Apa? Sing koyone buah-buah iki lho sing di keranjang ya. Tapi keranjang kegedean sing ada dijupuk iki. Yo. Masalah lho dhisik ora ono pas lho aneh. Pokoknya miktal bahasa Arab itu. Nah terus Nabi mengambil itu terus dikasihkan. Iku bukti nak Nabi gadah cadangan untuk ngamat. Umpama Nabi dhewe kere, aku mari ra duwe itu munggo duwe ngono tak kei ora ono kabeh cerita Nabi nang ngekeki yo ngekeki ae ora ono ning hadis Nabi yang muni apa munggo aku duwe. Aneh-aneh. Jadi wong kudu iso ngukur meskipun Nabi ndonga akhiri miskinan ora kaya sing mbok bayang. Terus miskin aku BPKB dorane ngomah mboten ngoten. Niku miskin kreatif. Miskin pola gitu napa? Miskin napa? Pola. Wis ngerti melarat iso. Wong duwe nyaur utang ra usah aneh abot kok malah nyaur sing ono. Ana ora wong mlete mosok. Alasannya enggak kurang ono sing disawang ke sesi darurat. Siapapun itu wae kula suwun nggih terus niki dawuh Imam Ghazali yang diikuti ulama seluruh dunia. Kula lah tetap seneng, urip miskin tetap seneng, tapi miskin dengan arti yang kita makan. Kita harus makan qadril hajat. Misalnya kira zuhud nganti lesu, wis pokoke aja nganti pas kewargen dicek mangan. Utawa misalnya kepeksa yo pas iso syukur. Misale ke suwareg kok delok gedang seneng pangan. Delok semongko seneng ya pangan. Tapi nak kedua ketiga gue ora seneng iku wis mumpung gitu dadi. Tapi pokoke pangeran ku maklumi sing ijek seneng ku sing marai syukur. Tapi nak wis kedua ketiga ku jenenge wis mumpung gak bayar terus tenanan wae repot. Tapi nak ngene ra apa-apa kin. Iki nak ning omah perkara mumpung ra ning omah wae oleh. Pangeran maklumi kok sono niku maklum tak jamin. Maklumi. Tak jamin pangeran apian kok masalah. Geleng-geleng ini fatwa Imam Ghazali pokoknya sampai fatwa orang hanya punya uang yang kira-kira mengganggu kewajiban haji dan zakat. Terus saran kula nggih wau, misalnya kados Ruhin, kados Mustafa,
tetap dia niat haji 20 juta. Nanti kan ngumpul 3 juta kalong meneh jadi 2 juta, enggak 2 juta kalong meneh 1 juta. Tapi ini menurut saya tetap bagus. Bagusnya adalah kalau ada uang induk 1 juta, saat Anda rapat di madrasah atau rapat sama teman-teman urusan kebaikan bersama, pasti Anda relatif terkontrol pikirannya karena tidak tertekan kebutuhan sehari-hari. Itu bagus. Saya ulang lagi, itu bagus. Kayak yang dilakukan para sahabat. Sahabat Utsman itu kaya, Abu Bakar ya kaya, tapi sering melakukan lesu. Perkara ini mereka ada berani makan sing gantung izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ya duit, kalau nggak ada duit terus, tapi yang gerape tasarruf kok kira-kira ramah maslahat. Lho kalau nak tuku kitab jutaan, perkara ini mesti bener nih. Tapi kalau rawani mangan sadekan untuk jutaan. Itu mesti uang soleh mesti begitu, mesti seperti itu cara berpikir. Nak tasarruf gue kebaikan, wow ya. Kalau jagungan mbek tamu 2 jam kesel 1 jam. Kalau mulang 3 jam mau pantes kuat. Sange ora pantes. Kuwatir sampean ra iso ngadai kan malah bingung. Ngomong lagi. Ya jajal lah wis, saya kok jajal barisa mulang nganti subuh kuat. Ilmu kula rantai, yakin tak jamin rantai. Tapi ada sing pek ayo. Ya yang perlu jajal bisa kan. Tak ulang mulai isya sampai apa? Subuh. Tak wacana Bukhari paling lagi tolong kuras. Nggih nggih sebagai nganti subuh paling lagi cukup ilmu ku cek. Tapi barang aku muka safa ada wis kotor-kotor. Ada gelas saya diulang udan terus. Mau terakhir mau kuta. Pertama kuta susu kuali. Saking bandere ke joget baju. Pertama kuta. Baru ketulen. Kelempang. Mau ngaji jam 11 Mustafa tur, mau mulai ngaji. Ngerti harus Jadi lengi-lengi. Jadi fatwa sing yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaru al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas idza asbahan nas la yamlikuna illa qadra hajatin. Fatwa iku wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Ngadul Mas. Kan baca gremeng awas kan coba. Yo tadi kitabku ini halaman mau tak didono. Wah misalnya halamannya enggak sama ini tentang kitabul halal wal haram pun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan